bukanipun ratu kraton negari Astina anggadahi putra kali inggih punika Dretarastra kaliyan Pandu Dewanata. Kalih-kalihipun andarbeni dedeg ingkang pideksa ugi pinter. Namung kemawon Dretarastra boten saged mirsani lan menawi mlampah sukunipun pencet. Benten kaliyan rainipun pun Pandu Dewanata boten anggadahi cacat anggenipun. Saengga piyambakipun dipun angkat dados ratu ing negari Astina. Rika inguni prameswari ratu menika saking putri boyongan. Biasanipun pikantuk saking kraton ingkang kawon ing paperangan kados dene Upeti, Dewi Kunti, Dewi Madrim, saha Dewi Gandari minangka putri boyongan kagem negari Astina. Dewi Kunti, Dewi Madrim saha Dewi Gendari mangkenipun badhe dipun dadosaken garwa dening Dretarastra kaliyan Pandu Dewanata. Dewi Kunti kaliyan Dewi Madrim pasrah badhe nampi sinten kamawon ingkang dados garwanipun mangke. Pinten kaliyan kekalih putri boyongan saderengipun Dewi Gendari ketingal suntrut pasuryanipun. Kakang, kula mboten purun dadi garwane Prabu Dretarastra. Purune dadi garwane Prabu Pandu. Prabu Dretarastra kuwi cacat badanipun, Kakang. Kula mboten purun. Ini laku rugi. Sate, kowe kudu nurut karo aku. Anggere kowe ora dipilih karo Dretarastra. Gelem apa ora? Nggih, napa syaratnya, Kakang? Syaratnya kowe kudu mbaluri awakmu nganggo iwak kosong. Mboten purun, Nak. Rumuk nang disit. Dretarastra kowe buta. Nanging irunge isi sangaku. Mesti milih si Mambu Wangi. Lah. Ya wis. Ya. Pungkasane Dewi Gendari nyarujuki opo kang diaturake kakange yo Sengkuni. Sadurunge pamilihan, salira Dewi Gendari dibaluri nganggo iwak posok. Dumugi wanci pilihan Dewi Kunti, Dewi Madrim, Dolo, Dewi Gendari dipun jejer. Prabu Pandu Dewanata
ngalah Amerikang masipun langkung rumiyin ingkang milih calon garwa. Prabu Dretarastra angiteri 3 putri boyongan kasebat. Dipun setitiaken tetiganipun. Mambet ingkang benten ingkang asalipun saking putri ingkang pungkasan. Kondo amis ingkang sumebar merebeki anggenipun sang putri boyongan. Enggo pungkasaning sang Dretarastra mandheg sangajengipun putri wau ingkang boten lintu inggih menika Dewi Gendari. Aku pamit si Jumat. Ini kalau siliang dia pasti kuping cepat. Pungkasane Dewi Kunti kaliyan Dewi Madrim kadadosaken garwa dening Prabu Pandu Dewanata. Audio visual. Raymond's audio visual. Ewadene Dewi Gendari kadadosaken garwa dening Prabu Dretarastra. Saksampunipun palakrama, Dewi Gendari sansaya tambah boten remen kaliyan garwanipun. Saklajengipun socanipun dipuntutupi kain supados boten mirsani pasuryanipun garwanipun. Cekaing cariyos ngantos wekdal Dewi Kunti mbabaraken putra ingkang angka kalih pun awujud bungkus. Prabu Pandu ugi Dewi Kunti tansah nandhang duka amargi putranipun lair awujud bungkus. Nyuwun Kakang Prabu, pripun menika? Kang putra taksih awujud. Nini Kunti, aku didhawuhi dewa. Si bungkus ki kudu dibuang ing alah kendawasa. Yang pincen Palestina si bungkus. Dewek doa bae amarga si bungkus jadi kesatria utama. Kasigihan Kakang Prabu. Pungkasane si bungkus ya Bima disetraake ana ing alas Krendawahana. Ana pangungsen
Si Bungkus kaderekake punakawan amrih kanggo jaga kaslametan lan saubarampene. Punakawan. Dalam Gusti, untuk menapong deh, kaulang ketinggalan, arah soal patiko. Kene kakang Semar. Tulung bucalna putraku Cibungkus, anak ing Wanda Kendawada. Aku uga nyeluk tulung awat-awatane putraku Cibungkus. Iya Paduka. Sak sampunipun punakawan bucal si Bungkus, punakawan sami gegojekan sinambi ngawat-awati si Bungkus. Kowe jadi kiri. Loh, cilaka iki. Ayo. Kowe jadi ule. Boleh. Iya wis iya. Sangernyong. Biasa gitu-gitu. Men. Oke, kowe suara naik kiri bisa ora? Bukan gua kaget. Go. Tak kurang seru. Maning. Go. Bagus. Nah, wis ya. Siap ya? Siap. Oke. Kiri, ule. Apa? Oke, ya. Udah di apa? Nyong sing maca suluk kok. Oh, iya. Ya, wis yo. Suluk endi? Ini pantak bacaan nih. Oh, iya. Oke. Bumi gonjang kencing. Lah, kan wis tak ade niki suluke. Jane kon. Ki kowe. Loh, bumi gonjang kencing ya kayak piye? Ki suluke ke. Oh, iya wis iya melu niku. Ah. Bumi gonjang ganjing. Langit gelap-gelap katon lir kincaning alir. Bauto alas kerenda wahana, panas keranjingan, gotong-gotong pada rontok. Kewan-kewan pada jetul sakatana, kawiwitan gajah gelendah-gelendah, lumampah kanti geding lumampah. Ya betul ya. Ya apa sih dengar? Gelendang-gelendang, Botot. gajah-gajah, kowe tak kandang pula. Kan muri. Oh. Dikete lucu teman ya. Teman. Lumampah gajah, kasusul kewan sanesipun kirik ingkang lumampah. Gok. Kiri halus. Kirik lumampah boten terima, namun kirik wonten kewan rumangsa kepanasan cumedul saking suwe sawer ingkang klesetan. Kong, saiki kok jadi ule kong. Saiki? Ya iyalah saiki. Oh, nggak pantang ngarep ya. Ulenipun daweg klesetan. Ulene. Ule dulu sedeman. Sawetara punakawan bucal si Bungkus wonten ing alas Krendawahana. Sengkuni ugi Balakurawa mangertosi menawi putra kaping kalihipun Prabu Pandu Dewanata dipun bucal wonten ing alas Krendawahana. Ger ponakanku, aku duweni gagasan. Kepriye yen kowe jajal mecahake si Bungkus? Loh, napa to paman? Susah pecah si Bungkus? Di paman, terima kasih paten benar. Wonten apa kita paten bungkus. Mangke menawi si bungkus sampun pecah, kalian dadosaken celakane Kurawa paman. Aduh ponakanku, ngene ingsun paripirsa. Nalika kowe bisa mecahake si Bungkus, kowe uga bisa musnahake Bungkus. Kening punapa? Kok ugi musnahake si Bungkus paman? Amargi besok si Bungkus bakal jadi kesatria utama kang bisa cilakaning Kurawa. Menawi makaten, kula ugi terima kasih paten si bungkus paman. Iya Nger, singati-ngati yo.
Duryudana kaliyan Durmagati lajeng bidal dateng ing alas Krendawahana. Badhe mecah ugi musnahaken si bungkus. Sak sampunipun Duryudana kaliyan Durmagati sampun dumugi wonten ing alas Krendawahana lajeng madosi si bungkus. Bungkus, ana ngendi paranmu? Uripmu ora bakal suwe meneh. Rene yo. Hahaha. Bungkus, coba meturan ketepna wujudmu. Aku bakal mateni kowe. Hahaha. Rene yo bungkus, ayo perang tanding karo aku. Aku Duryudana, putrane Raden Desarasta. Bakal nyirnake Sila Mustad dunia iki. Paman, nyuwun tulung kula paman. Atuh paman, kula sampun boten ket paman. Kowe ngopo rene? Mekaten paman, kula ugi kepagati kawan perang mengsa bungkus paman. Rene, mlebu. Tak tunggu marang raja. Kanjeng Eyang, kados pundi nasibipun Kakang Bungkus? Sampun sawetawis warsa mboten wonten kawusananipun. Bab menika Eyang andadosaken duh kitaning Kanjeng Ibu Kunti. Tuku Ngger Arjuna, mengerti yo jer kakangmu nemeng lakoni kormone. Ing tembe kakangmu si Bungkus bakal dadi satria utama lan bakal oleh apa kang sinebut Wahyu Jati. Nggih, Kanjeng Eyang. Wonten ing Suralaya, Betara Guru nimbali putranipun inggih punika Gajah Sena kangge mecah si bungkus, uga Dewi Umayi kangge maringi ageman ugi kawruh marang bungkus supados dados satriya utama. Prabu Gajaksena muduna sira marang alas Krendawahana pecahan si bungkus supaya dadi satria kang utama. Nggih Romo, dipun paduka badhe kula estoaken. Dewi Umayi, kowe den utus marang kawruh Bagakiman, paringna busana arpa kuku, sumping, anting-anting, kalung, plat baru, gelang, ambu poling, bang bendro abang, irang, kuning, putih, lan buku pancanaka. Seniko kapas. Dewi Umayi jumrebeki cabang bungkus. Ingkang sepisan inggih Pupuh Mas Rineka Jarota Ngasem. Pupuh Mas minangka pratandha pangiket marang Dewi Umayi. Jarota Ngasem ing lair agal nanging budine ngrawit. Angka kali sumping budak sinumpet hamengku kawruh manunggaling kelawan Sang Hyang Wretipati senadyan pinter nanging api-api balina. Angka 3 nenggih kaluna bondo tegese ulo gedhe karo sanes tantra beda karo ulo naga. Lamun perang ora watak kalah kalahe yen mati. Dene kang angka sekawan kelat bahu militer manis penolah tekan kendhani. Minangka pratandha wus keplok lair lan batine Hamenggawa Laksana kang dicat ing janji. Angka gangsal nenggih gelang Candra Kirana. Candra iku rembulan, Kirana iku awujud sumunar cahyane
boten kasamaran matrapake dununge panembahing kawula marang Gustine. Angka 7 kampu poling ben bintulu abang, ireng, kuning, lan putih. Abang marang kaleksan, ireng marang kasantosan, kuning marang kabirahan, lan putih marang kasucen. Angka 8 Dewi Umayi amaringi kuku pancanaka. Dewi Umayi ugi maringi kawruh ingkang wonten magopokanipun antawis manungsa kaliyan Gusti. Kawruhana ngger, sira bakal dadi manungsa kudu iso nglakoni sakabehing mau. Lan uga sira iku saiki isih ana ing tataran mertabat ahadiyat, sing tegese tataran kapisan. Isih adoh lakunira nuju ing martabat insan kamil, yaiku tatarane manungsa kang sampurna. Sajrone lumaku tumuju marang martabat kang pungkasan, yaiku dadi manungsa sejati. Ana ing martabat ahadiyat, sira kaparingan nepsu mutmainah kang awarna putih. Sakwise kuwi nepsu amarah kang arupa abang. Nalika mlebu ing alam jisim wis duweni wujud jasmaniah, sebabe wis duweni pepenginan mangan lan ngombe lan uga ngidam sari ora beda karo kewan. Mung bedane sira bakal pinaringan budi luhur, nanging lamun sira nolak, sira bakal bisa mlebu ing swarga. Sira bakal nglembara padha akehan sabiyah. Nalika wis ana ing alam pinaringan nepsu alwamah, sakbanjure arep tumuju ing alam arwah sebab wis pinaringan roh. Ana 9 jenis roh, sing manjing yaiku roh ilapi, roh robbani, roh rohani, roh nurani, rohul kudus, roh rahmani, roh jasmani, roh nabati, lan roh rewani. Kabeh mau minangka badan hyang guru sing ngobahake manungsa. Ing alam kabir panjenengane wis nyawiji karo 9 roh mau. Kabeh mau kaanggo sarana ing donya. Sakabehing wis ginaris ana Lohil Mahfuz kang awujud ngelmi kadim. Katingal galeak-galeak nganti kaya gunung lumampah, Sang Gajah Sena nyaketi anggene bungkus. Tido Sang Gajah Sena. Gajah midak si bungkus, sebya ampa-ampa ing antariksa, dadiya padang jinglang jagat ngastina. Kaprebawan jabang bungkus kang wus ruwat saking panandang. Sang Gajah Sena dadya sarana, kaden mungal anyuwek konang bungkus. Anenggi Sang Bagus wus katon dewasa, jangkep busana kadewatan paringane Sang Hyang Bathara Maruta. Gagah prakosa, godhek otot sing berjejah melang-melang. Dedene sak tepuk jembare, pating grateng otot bebayune anteng tajem jenggureng. Nanging lamun pinanding katon baguse, polatan datan ronge, datan rengu, miwa datan mokal kawis tinggal ngengkrang merbawani. Dupi Sang Bagus uninga lamun tarumaos den sikara dening Gajah Sena. Sigro mangkrak roda mengsah Gajah Sena. Gajah Sena rumasuk manjing ana ing ragane Bima ya Bratasena. Hah? Sopo sejatine ingsun? Perkencong Warudaya. Ger, sira iku putra kaping lorone Prabu Pandu Dewanata lan Dewi Kunti. Sira lair awujud bungkus pirang-pirang taun. Sira lair ing alam donya iki dadya satriya ingkang utama. Mula kuwi sira tak paringi tetenger Bratasena ya Nger.
Puji syukur kamurahaning marang Yang Aku. Sing peteng wis lakon kadang, sing ruwat wis lakon udan. Anakku berjabaku siap Bratasena. Suwene 15 tahun kowe tak buang ana ing alas Mandalaksara, nanging anggonku tetap akeh. Lawan kowe tak suruh nganti puji pikir. Pitu suci Mater Rahayu cegah dahar lawan nenda. Jabaku bungkus. Kowe wis luwat saka panandang. Gagah prakosa dan hito kaya mengkono. Ya Ibu Ndik. Prabéda marang awakku. Asmaring jejaring Ratu Astina. Kula maturake rasa syukur marang Yang Widi amargi anak kula si bungkus wis rawuh saka panandang. Kabeh kiye amarga pukulane Bataran Narada. Kula maturake panuwun kepulun. Taryoyo Pandu kelawan Kunti. Ulun sadrema dadi lantaran. Pancen wis kinodrat dening jagat. Jangkane pancen kaya mengkono. Ing panungguhan iki Bratasena dadi ksatria ingkang kawibawane kaya mengkono. Wonten langkung nyuwun nambahi pangestu amargi anak kula asma bungkus. Anak kula angka kalih kula paringi nama karena diundang prajurit utawa senopati. Anak kula paringi nama Werkudara ya Bratasena ya Bimasena. Bima banjur dadi satriya sing utama. Dheweke uga bisa nyernakake para raseksa sing ganggu uripe manungsa.